jebul kae sing tak anti-anti wis teka kene wis rada suwe babar bisa ora krungu kabare sajake rada pisan mana mas? nyaosake syukur kunjuk ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala ya, Mbok. Iya, ya yo. Dene dina iki aku lan sliramu wis kasembadan ditimbali kalian warga gedhe ana ing desa Pagersari. Nanging sing nimbal iki mligine ana ing dusun Tandha, Mbok. Ngono ya ya. Aku ki rumangsa nggumun setahun jembleng serendeng kok, Nok. Sababe apa? Ambak-ambak mung sak dusun lho, Nduk. Kekompakane, kegigiane, ya ta? Kemanunggalane kaya-kaya iso nggeterake suasana. Apa iya? Wah. Aku sing luwih gumun meneh iki lek anakake pahargyan ngene iki cara danane iki kok ngendi ngono aku ndak iso mikir kok.
teko dok iki mau nyumurupi panitiane kuwabeh ngagem seragam gitu. Malah wekasane antusias warga kaya ora kena dibendung kabeh merasa andar beni ana ing dusun Tondo kene lek pesen seragam ki ora mung 10 20 ning 97 mbok ya. Panitiane kepanitiaan dadi seragam iki ora mung kepanitiaan ning merga saka kekompakaning warga no wah iya iki ambak mung sak dusun lho mbok turta meneh anggone ngangkat derajat anggone ngangkat dusune anggone ngangkat desane nganti kala mangsa ngorbanake tenaga pikiran bahkan harta bendane kuwi ora wigih ringa-ringa turta ora duwe iman kesekabehane kuwi mau kanthi dasar keikhlasan ora ana pamrih sing siningit ora ana nduk wah jan tenan kok ngene iki sing marem sing bungah iki dudu sapa-sapa sing bungah sapa sing bungah iki ya kudune tokoh masyarakate Pak Kasune munggahe Pak Kadese rakyat masyarakat gitu kawula kuwi yen wis duwe kekarepan nduk saktenane mung kari menehi cambuk ora kok kudu diperintah karo bapak-bapak sing asta pusarane ngadil ora kok kudu diperintah karo Pak Lurahe Pak Bayane ning antusias sing warga sing kaya mangkene iki mau jane mung kari mengendalikan dikendalikan diarahkan sing bagus kabehane mau tumuju marang persatuan lan kesatuan no oh iya sak dusun iki lho nduk kekuatane kaya ngene mendah iki lek sak desa iki digolong gilike wargane tenan kok oh iya mbiyen ya nate ya yung ditimbali ning Pagersari nate jaman Pak Kadese Pak Harsono iya bersih desa ning Pagersari mbuh pirang tahun kepungkur iya saiki desa wis bersih desa apa ya ora ngerti ya mbok menawa wis ning dudu awake dhewe sing ditimbali ngono wah iya dadi ya ngene iki ya kena kanggo patuladan ya muga-muga antusiase utawa gerakan warga sing kaya mangkene iki mau kedepane lebih bisa terarah gitu tenan dusun Tondo marem banget seragame turah-turah iya malah kegiatane sing cetha wae ora duwe tendensi lain-lain kejaba anggun duweni pamikiran amung duweni gagasan ya kuwi kegotong royongan manunggalake cipta rasa budi karsa satemah ambabar karya wah iya marem banget acarane akeh bengi iki dalam rangka bersih dusun Tondo munggahe ning desa Pagersari Kecamatan Kalidawir lan uga mengeti hari besar Islam mbok ya kuwi tahun baru Islam 1436 Hijriah 1 Muharram ing wulan Sura kang kebak barokah mula ning kene aku lan kowe ora bisa matur apa-apa kejaba mung mengucapkan banyak terima kasih muga-muga atas kegigihan kekompakan kemanunggalaning para warga iki mau cinatet minangka dadi amal kebaikan sing tundhone besok diundhuh ana ing yaumul kiamah. Wah iya, amin Allahumma amin. Bapak Fudar Kusno lan Mbah Uceng utawa Pak Kasun, Bapak Firmansah Mansur kelebu panitiane Pak Handoyo. Terus kelebu Mbah Mudin Wilujeng Dalu. Wah, dina kalungguhan iki iso suasana rampak, iso suasana kompak, nuduhke yen jroning bergaul, jroning sesrawungan luweh-luweh umat Islam sing tansah gayuh marang kerukunan kuwi mau iso ditanjake minangka dadi patuladan, ngerti akan ngilmu agama sing terkandung di dalamnya, ngilmu akan makna agama yang sebenarnya. Ayo. Senajan ngibadahi iki kaya-kaya ora pedhot ning dawuhing para sepuh lek sik duwe satru, sik duwe wujude musuh ing kono ora bakal dinampa anggone ibadah ya yung. Mula sakjroning para warga masyarakat ki tekun ibadahe wujuding
kewajiban minangka dadi wong Islam, kerukunane didhisikke, no. Mergo rukun kuwi mau dadi srana pancatan ngilmu utawa amal kebaikane umat ana ngarsane Gusti Allah taala kuwi mau kejaba nglakoni rukun Islam uga digambarake mergo saka sesrawungane ngono. Oh iya, iya Yung matur suwun. Dadi bapak-bapak panitia lantaran aku lan sliramu, aku lan sampeyan Yung mengucapkan banyak terima kasih karo warga gedhe ana ing dusun Tondo, sing wis menyumbangkan tenaga pikiran bahkan harta bendanya demi kelancaran iki murni saka swadaya Tondo nduk. Dadi cara tarikane iki ya warga Tondo kawimbuhan sepirangane liya dusun ning ya dipilihi sing sajake bener-bener ikhlas tur sadar. Oh iya. Iki yen ngene iki kegiatan ngene iki tenan kok Mbah Lurah ya termasuk andil. Loh, piye to, Nduk? Seorang kepala desa kuwi, ya to, arep eneng apa-apa sing sajake nyangkut marang wargane. Kuwi ora bisa kok ora tombok tur ora duwe antisipasi sing bener-bener tumuju marang kautaman ki ora-orane, no. Jadi mesti bakal nduweni panemu, gagasan, bahkan seorang kepala desa menjadi suri toladan bagi warga masyarakat. Oh iya, umpamane swadaya masyarakat iki 20.000 nganti 50.000. Mengko Pak Lurah lek ndak 100 ning 150 gedene ning 200 ya isin, ngono. Dadi Pak Lurah ki mesti ning dhuwure. Iya no. Buan utawa becekan ning desa umume saiki 20-30 mengko Mbah Lurah lek ndak 50 ning 100 ya isin. Sebabe apa? Warga mesti nonjok kok piye to? Oh iya. Dadi lek ning tunjukan kae jajal ana undi gawe kae mesti Pak Kadese ditonjok. Engko Pak Lurah iki mang sapa to sing digawe ngono. Dadi umpama buan iki 30 lurah mek 30 ki rakyat mesti ndang geger ngono. Geger iki mesti dinggo rasan-rasanan ngono. Delok le nonjok kok ya padha karo rakyat ya mesti ngono. Oh iya. Dadi ya kepala desa iki mesti dadi parantutuan ya Yung. Tenan kok. Umpama nyumbang barang nek sajak ndak pantes ngono ya mesti ora wani langsung muni karo matur karo Pak Lurah ya mesti rasan-rasan karo kancane ngono. Pamane ngene iki ning tondo. Swadaya masyarakat kompake kaya ngene. Terus Pak Kadese nuwun sewu umpamane mek 50 ya umpamane lho. Ngono iki terus anu panitia ya takok, "Kowe wis ning kene kek lurah kek?" "Wis." "Pira?" "Mek 50." Dadi setengahe dinyek ngono. Mula ya Pak Kades ki ya rumangsa bingung. Lah, ning kene iki kanggo tolok ukur seorang kepala desa, ya toh. Kegiatan apapun di dalamnya harus mengikuti, no. Cocok maupun ndak cocok. Ning awake dhewe harus mengikuti mergo saka apa? Aspirasi saka masyarakat sing sekabehane iki mau waton tumuju marang kautaman kudu tansah didukung. Luwih-luwih dina kalungguhan iki, to. Kebersamaane warga anggone saya kepengin ngrukunake antar kanca kuwi direwangi niba tangi ngene, ngono. Iya, Iki bakune acara bersih dusun kawimbuhan mengeti hari besar Islam, ya toh. Terus iki mau uga dianakake ruwatan secara ning adat. Adat kuwi mau tinggalane nenek moyang kaki moyang awake dhewe sing tundhone kena kanggo panilitine wong-wong saiki, no. Dadi yen jenenge ruwatan kuwi ora kok nyembah kayu watu kuwi ora ya Yung. Ora no. Wong kabeh ki mau panyuwunane saka ngarsane Gusti Allah taala kok. Ya mung beda carane, beda liwate. Ning arah tujuane iki ora lepas saka dat kang gelar jagat. Mergo sing diarani bener ki ora mung sak aliran lho. Ora mung sak agama, ora mung sak kepercayaan, ning kabeh ki mau waton dilindungi hukum. Ana negarane dhewe waton disahake ya kuwi sing diarani bener manut kadewasan turta kapercayaane dhewe-dhewe. Oh iya, yen saka Islam panyuwunane uga wis dilaksanakake nganakake Yasin tahlil, malah nganakake slametan takir pluntang gitu.
Kuwi malah ya nguri-uri adat, nguri-uri marang tinggalane wong tuwa mbiyen. Oh iya, Mula neng kene ayo padha nggunakake kebersamaan aja nganti ninggalke kawaspadan merga bentiking kapercayan kuwi mengko dadine mbebayani tumrap sesrawungan. Iya, bolak-balik tak aturke wong fanatik iki perlu, gitu. Ora eneng sing bener kejaba mung kepercayaanku, ora eneng sing bener kejaba agamaku. Ning dalam hal sesrawungan, kepanatikan ki lek iso disingkirke. Merga kala mangsa urung mesti lek sing dijak rembugan kuwi mau sepaham utawa senapas kalian apa sing dadi kepercayaane. Oh iya. Iya syukur ya yung. Mula ning kene ayo nduk awake dhewe menyelam sambil meminum suasana sing berbahagia ngene iki. Aja nganti diregeti karo jelantaing kanepsono. Iya. Kekompakan sing kaya mangkene iki mau dadi srana kebersamaaning para warga ya muga-muga ora eneng sing duweni permasalahan sing berarti jroning desa ya yung. Ya diteruske aku arep njajal ibu-ibu lan adik-adik waranggana iki mau permintaane kanca-kanca panitia iki tak dhisikke sing tembang-tembang alus. Ya, iki langsung minangkani pamundhut sing wis ditampa. Iki saka sapa? Iki saka kanca-kanca panitia, no. Luwih-luwih saka panjenengane Pak Agus Riyanto. Iki ngersake tembang kangen Gathik Dinding. Karo tembange dangdut lek sik apal wedhus. Ya. Lagu menika kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa Pagesari beserta perangkatipun lan ugi panitia wayang kulit. Ya, engko diaturake. Iki langsung arep tak aturake kok, Nduk. Apa Gathik Glindinge. Gathik Dinding diaturake iki pundhutane Bapak Agus Riyanto. Gathik Dinding iki ditembangke dhisik kepenak. Iki diaturake kanggo ngregenke suasana tak jajal genduk pipit gitu. Gathik Glinding tintingane sing cetha gitu. Dirungokke talingane aja nganti numpang karo wilahan ya. Monggo diaturake ya. Neno Ginu peta kangku kila aranira Gathik Glinding ngaliling ngolang ngaling ngaliling miling kumaliling ya bapak telurutan geni rongo pati bakar dasar cukaturya cekat gladi Cucuk abang manuk padang nglayang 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 mincot nang dhuwur pang ya bapak wulu
nonane. Ya rada tegas sithik, Nduk. Nonene no. Manuk empret Nayut. prit pateng truwit wit calu rutan geni rangu pati pakan biuk padam biuk biuk padam biuk biuk padam biuk ambiuk nang pasawan nyajai pari rayan nyajai pari rayan aneh pojaan kanangan bapak tani mingat mingut hamba sengut natani parine kasrut. Iki bocah ngendi yung cah junjung, Bu. Nah ya wah. Kok ya dadi sinden tenan ya ya. Ngono iki atas doa dan pangestune wong tuane, Mbok. Nah ya ngono. Tirakate bapake pancen gedhe. Nah iya no. Nani rakati nganti ngurangi sembarang barang kok, Mbok. Iya, dahar barang iki dikurangi. Iya. Tegese ngurangi, ya ngurangi sing mestine sak piring terus entek ngono. Dadi dikurangi. Ayo, terus ke. None. Manuk petet Nah iya. diet pating truwet Ngene iki penonton ya nek sing takon, ku cah junjung cah endi to kok ndak tau roh ya. Ya neng sing takon ngono. Lah, gunah anake no kutik no. Ya ono lek sing wis roh ya ngono. Ah, lho bapak sing tas dicekel polisi kan. Wong kena sales roti lho, dikira pengedar togel. Ya kleru kok nyatane ya wis di ngampura. Lah iya, sing penting iki apa jenenge? Aneng klarifikasi ngono. Cawetan sales roti kok. Lah iki caretane. Niki sales lho, Pak. Lah nek nomere no. Nomere pancen yo metune roti sakmene ngono. Ya kleru ya yo. Ya ora. Pancen patut lek pengedar no rumangsa iki. Ayo. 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 Matur suwun Cahayu. Iya. Jenengmu asli sapa, Nduk? Pipit sapa, Nduk?
Kula. Heeh. Pipit Grobowati. Pipit jenenge Groboh ki bapake lho. Wati ki mboke lho ngono ya. Nggih leres. Lah iya. Apik ya. Bapak iki nesu karo ndak ora enek pitane. Wong disemantani ngono ya pangkah ngentek nilai mangan lho ya. Nggih, niki enten pamundhut malih sugeng dalu Pak Dalang Wilujeng dalu. Kula nyuwun tembang. Kuciwa kali tembang kangen. Wah. Mbang Kuciwa menika napa lagu anyar. Wah, niki pun dangu kok Kang nggih. Saka warga Tondo. Nggih, terima kasih. Karo tembang kangen Kang Pani. Nggih diaturake. Sugeng dalu Ki Bagus Eko Prisdianto. Nggih, kula badhe nyuwun lagu Taline Aswara antara teman dan kasih. Wah, deduh iki. Antara teman dan kasih. Angka tiganipun rela. Lagu niki kula kentonaken kagem panitia pagelaran wayang kulit dengan ucapan bersama bersemangatlah dalam membangun sebuah nilai kerukunan walau kadang penuh ujian. Wah, simbole panitia, Mbok. Le memberi cambuk karo koncone, ya toh. Karo sedulure, karo ruwange, ya toh. Apik banget, bersemangatlah dalam membangun sebuah nilai kerukunan walau kadang penuh ujian. Oh iya. Mergo aku ya ngerti lho, Nduk, dalam suasana sing kompak kaya ngene iki warga Tondo ndak nutup kemungkinan sebagian ki ya eneng sing ndak setuju. Oh iya, Jadi ning organisasi apapun lek ning desa, kuwi pro kontra ki mesti sing setuju ya semangate ora jamak. Ning nek sing ora setuju, aja meneh kok ngetokke tenaga, kala mangsa malah dintai, ngono. Kala mangsa malah disepelekke, ngono. Oh iya, mula ning kene dengan kebersamaan sing kaya mangkene iki mau, sing kebak ujian ki mau dadi srana saya lebih bersemangat wujude kerukunan lan persatuane, no? Iya. Wilujeng dalu Mak Cangik, nggih wilujeng dalu kawula saking kanca-kanca Ki Eko Prisdianto Fans Club. Kula nyuwun tembang setunggal jenang gula dipun bawani. Angka kalih kelinci ucul. Tembang menika katur dumateng Pak Kasun, mugi-mugi anggenipun dono rasa saged ngicalaken sedaya sukerta. Ugi katur dumateng Mas Devi Sapriliansah. Ya, ugi sedaya wadya bala kusuma wardani. Wah iya, lan sedaya masyarakat Dusun Tondo Pagersari mugi dados panglipuring manah lan jampining sayah matur sembah nuwun. Salam hormat kawula kanca Ki Eko Prisdianto Fans Club Dusun Karangsono, Desa Karangtalun. Ya. Ben bagus. Iki saka Mas Eko Mahyudi, Nduk. Ya, ngersake Gerajakan Banyuwangi karo Rehana. Terima kasih. Nggih, Mas Eko insyaallah kita aturake. Yo, ora usah dadak rena-rena iki engko kejaba nanjake ibu bulan adik-adik Waranggana. Iki langsungnya Mas Percil tak aturi munggah pentas. Ya disepoti Mas. Sepotane ya nganggo gending sing kepenak. Ya, serampate Mas ditanjake serampate. Monggo ditatoske Mas Percil. Monggo.
kuwi. Ayo kuat ra. Jane piye to kuwi kok malah yak-yakan kabeh iki. Ayo. Wong ora kok Mas. Jane lho ra. Jane kurang pilo. Oh. Salah yogane aja kaya ngono to mesakne percil. Tandung tak tandung tak. Apa lambemu lho? Aku wis simur-simur mureng-mureng kok. Mangsamu. Aku wis nesu tenan iki. Ning jogete Mas Percil Iki lho sae. hebat sangat lho Mas. Keringetmu lho, Cil. Oh. Keringetmu. Tak biacok tenan ku malah. Aku tak mengkis-mengkis sik. Aku tak mengkis-mengkis. Kesel lho. Jogetmu apik. Joget Ayo apik. Mas, Mas. Ayo. Neh piye? Gelem lak kancane merotoli sitok-sitok. Aja nakmu ngono to, Dat. Nyapa? Lho, apa-apa ki lak ditambahi mesti elek. Hmm. Mangan ki lho wayahe sak piring jajal mangan 3 piring. Elek. Ya elek no. Iya. Numpak bis wayahe mandek Tulungagung diterusne ning Galek ya mumet. Mumet. Polane kuwi joget barang iya sak lumrahe. Nek umpama bayaran ditambahi. Lah iki lho gak apik iki lha iki apik ya. Lah ya. Tapi apik. Oh iya ya Mas. Apik kabeh Segala ya, sesuatu nek berlebihan ndak apik ya Mas. Ndak apik, Nek tapi lah tekan bayar kok yo. tetep apik nang niku. Ngono ngomongne bayaran apik ngono. Lulu opo piye? Ya ora ngelulu. Masyarakat Tulungagung iki roh nak joget aku ki apik. Apik. Tapi ya aja dilulu ngono kuwi. Apa ora ngerti kadegdayane wong Banyuwangi? Waduh, wong Iki Banyuwangi. lho aja pamer-pamer ngono, Cil. Lah napa nek ra dipamerne piye nek kene ya ora iso pamer blas aku. Lho kadidayane wong Banyuwangi apa ngono kuwi? Lho oke le. Njaluk ape model piye? Yoga digawe piye iso aku. Oh. Aja sok ngono aja nyepelekne wong Banyuwangi. Banyuwangi tuwek-tuweke menungso. Peh iki. Saiki omonganmu, gelem Cil. sumbar mbok jare. Iki. Kowe Aku ndek iki ngeses tok tak sumbari kowe. ya pancen tak gawe dik iki. Gawe diengkolmu Aku kuwi. dilimpekne kok. Ora ning ora ngelimpane piye. Itenono tak entekne suarane teko omah. Mosok tanggapan ngowos kaya nanggap ula. Ora arepe gawe yoga Tulungagung iki gawe piye umpamane? Ayo. Lho nuwun sewu ngejak apik-apikan apa elek-elekan? Lah terus awakmu ngomong masalah tuwek wong Banyuwangi tuwek iki masalah apa? Lho bocah ki ra ngerti kowe iki. Banyuwangi terkenal alas apa to, Mas? Purwo. Purwo ki tegese apa? Wiwitan. Pertama kali Mas, aku ki wong kono. Iya. Aja sok sembrono karo jenenge Percil. Kowe roh Percil iki apa? Percil ki apa? Apa kuwi? Anak kodho. Lah iya, Wih ngengkel kowe iki. Polane aja sok sembrono. tegese Purwo piye, Cil? Mas? Wiwitan pertama kali wong ning donya ki sing pertama kali wong Banyuwangi. Aku ki lho. Iya, Cil. Iya. Dagelan pertama sing paling lucu ki aku. Aku tak unggahne jenengku ning kene. Aja sembrono. Mumpung dusun. Tondo. Dusun Dusun Tondo. Tondo iki. Didongakne. Didongakne. Seger waras masyarakate khusus Amin. Dusun Tondo. Khusus dusun. Paringi rezeki ingkang lancar khusus Dusun Dusun Tondo. Tondo. Ning lak desane aja didongakne sik, Dat. Napa? Urung wayangan. Iki dusune. Iki dusune to. Oh, suatu kebanggaan. Nika Yuli Mbok suatu kebanggaan. Sebuah dusun iso nekakne wayangan. Tenan kok Mas. Komplit. Aku iki ambak-ambak ngene, eruh kekompakan Nggih. kula niki saurarane ya ning desa niku ya seorang kepala desa. Ning eruh kekompakane sak dusun Tondo seragame panitia tok mrinding awak kula Mas. Kompake kaya ngoten niku. Kompak kebersamaan. Lho, lah iya. Apa iki? Lek wis dusune ngene ndane apa desa niki lebih kompak. Lah lebih meriah. Berarti lah dusune aku ditanggap rego samene iso lak desane luwih gedhe, Dat. Eh, Ketoke. iki karo dusun ya. Karo dusune samene. Ya tapi kudu bersyukur kabeh iki kudu bersyukur, Cil. Iki hajate nika bersih desa nggih. Nggih, bersih desa bersih kalih desa. peringatan Hari Besar Islam. Oh, hari besar Islam. Nggih. Wan, ngerti. 1 Muharram 1436 Nggih, Hijriah. tahun baru Islam. Nggih. Iki bersih desa. Apa saya tegese bersih desa? Kowe kudu ngerti. Kowe ngomong tuwek-tuwekan lho. Awakmu lho tuwek aku, Cil. Tuh aku diengkolmu ta, Dat. Lah kowe kelahiran tahun pira ta? Aku iki 75. 75 kok mbok pamerne aku ki 86. Iya ta bisa. Iki piye to awakmu? Lah 75 karo 86 kok endi? Lah ke 86. Berarti kan tuwek aku karo awakmu. Layak rupaku lho tuwek awakmu, Cil. Ya ora ngono Nek kan gantengan aku. Lah, apa ganteng ora ndek ya elek. Lha kok iso? Lho, wong ndek ya ambune ora enak. Kok iso ora enak? Lho,
tenan. Wong lak ndek ambune ra enak antarane irung karo ngisor kuwi cedhek ngono. Takonono Yulimbo, apa-apa ki nek mambu iku enak. Lah kok iso? Lho, duren nek ra mambu Ya ora dituku wong. ora dituku iya. wong. Pelem. Oh iya. Pelem lara mambu. Lho, nongko Lah lara iya. mambu. Ah iya. Lho, lelentut. Ojo nak ngomong sembrono lho, Det. Ngomonge duwe. Lah kowe ya ngomong Lah timbange irungmu lho, Nyapa? malah koyo sukle. Lho, enak sing irung kaya ngene, bocah kira roh kowe iki. Ngomong masalah tuwek-tuwekan ki aja sembrono. Lah ngopo ta? Iki ning dusun Tondo iki akeh para ulama, akeh para ustad. Kowe aja sembrono, Cil. Napa nggih, Bu Limbo? Loh, setidak-tidaknya kita harus menggambarkan orang Islam yang taat ibadah. Oh. Ya Lho ora. nggih leres. Heeh. Kesenian iki nggon awake dhewe nyambut gawe melestarikane agama kuwi luwih utama. Ya luwih utama, pemane hajate bersih desa. Anadofatu minal iman. Iki lho. Lah, isomu kuwi tok paling Det. Kuwi lho. Mendina gentah-genti ta Det ngono kuwi Det. Ya kudu golek ngono lho ki jenenge awake dhewe. Anadofatu minal iman, Lah, kebersihan adalah sebagian daripada anadofatu iman. minal. Lah nggih. Nggih. Bener to? Piye-piye? Anadofatu minal iman. Artinya napa? Kebersihan itu sebagian dari iman. Kuwi jenenge bersih desa. Aja mung bersihne desane tok, ning jiwa lan ragane ya kudu dibersihi, Cil. Ngono ya. Kuwi ora tau sekolah apa piye lho. Lah ngapa ta? Lagu Indonesia Raya tau ro lho. Ya ora. Lah, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya, ngono lho. Ora enek bangunlah raganya sik, jiwane sik dibangun baru ragane. Badane. Oh, ngono ya Det ya. Apa to tugase menungso ning alam donya kudu ngerti. Tugase sitok. Subhanallah, Sil kowe iki. Lho, lah ya tugase ning donya ku wong menungsa ta? Iya. Ambekan. Loh. Kuwi ambekan iki lak mergo saka pirantine awak. Ning nek Mas Kuntet nek omong iki rungokno. Lah sing dirungokne lho apa ngomongan ra karo-karuan. Astagfirullahaladzim, subhanallah, Cil. Lah ngopo to, Det? Ngomong nek tuwek-tuwekan lho. Lah Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Iso tenan ora kowe, Det? Engko luput. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Subhanallah, Sil kowe lho, aja sembrono. Artine apa? Ngerti to? Kaya contone dusun Tondo. Duweni kebahagiaan, kudu iso berbagi bagi seluruh alam. Kepala dusun anakne iki bagi berbahagia karo masyarakate. Kabeh. Ya to kabeh. Ha. Aja mung sembrono kowe. Wow. Kebahagiaan rahmat itu adalah kebahagiaan aja dienggo dhewe. Oh, ya bener. Innama bu istuli utami makarimal akhlak. Waduh, iki dan tenan iki ustaz tenan kok ora. Lah, apa iya? Lho. Astagfirullahaladzim. Iya ya tetep bolan baleni astagfirullah tok aket mang. Sebenarnya manusia diciptakan di dunia harus bisa menyempurnakan akhlak budi lan pekerti. Akhlak kelawan lesan, akhlak kelawan gerak, akhlak kelawan sifat. Ngono ya. Aja sembrono kowe, Cil. Oh iya. Ngerti to awakmu? Ora roh. Mbok sumpah aku nul putul, Det. Iso aku mau innallaha ma'asabirin. Tegese apa? Lho, lha kok masa ora ngerti tegese? Tegese apa? Engko tak SMS. Iya to. Kowe aja sembrono kowe lho. Lah aku rong belajar. Fi kulli lamhatin wa nafasin bi adati. Apa neh? Sakgedene munggah mudhun ing napas ilinga sira marang ingsun dawuh Gusti Allah. Oh, iya. Aja mung salat tok nggonmu iling. Sehari semalam itu ada 24 jam, Cil. 24 jam. Sekarang sholat ada berapa waktu? Limang waktu. 5 waktu. Nek sak waktu mesti 10 menit. Ya. Paling lama 10 menit. Dikalikan 5 berapa? Ya sak jam. Sak jam. Sing 23 jam miling apa ora awakmu? Ge tanggapan karo turu aku tadi. Ya sepurane Aja sembrono kuwi ngomongne masalah tuwek-tuwekan pondok iki aja sembrono. Iya ya, saiki wis gak. Kuwi tak takoni malah ra ro. Lho takono, Mas. Kuwi wong pondok to, Cil? Aku ki lah Lirboyo. Kediri. Apa pindah ning ndi neh? Tebu Ireng. Jombang. Ya roh no lho ngawe dhewe ning Ilat kono. Iya. Blok Agung Gusti Sam Syafaat. Banyuwangi. Roh aku biasa ning kono. Mlebu metu, Mas. Ngaji awakmu. Bakul gambar. Wong trimo bakul gambar. Ning karo ngaji. Oh, berarti wis ngerti awakmu ya. Ya urung to. Loh. Loh, piye to awakmu iki? Lho maksude urung ngerti sing jero ki urung ngerti lak njabane ngerti. Oh, ngono lho. Ngono lho. Nek pancen tak pondok ki tak takoni tenan. Ha. Nuwun sewu lho, Mbok. Pripun? Kula nyuwun rokokipun. Waduh iki. Sik. Hei.
Nek ngomong suwi njaluk rokok. Iki enek tegese enek maknane. Nah, niki Mas Kunat. Iki rokok. Mbleding malah ngono-ngene. Apa iki? Rokok. Nah, ya ngerti lah rokok. Rokok iki mawa teges, Cil. Tegese Ro kuwi rasa. Ilmu rasa iki ilmu sing jujur. Kowe dijiwit, ora kaya dicokot nyamuk to. ora ya kaya dijiwit. Jujur. Jujur pulane metu rasane. Rasa. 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 Ngono ya, Dad. Lah iya, rokok kuwi rasa, Cil. Rasa kok Lah kok takon iki. Iya to. Ya Dad iki Dad. Rasa iki ilmu sing jujur. Roh aku lak. Ora tau ndelok TV awakmu iki. Lah nyapa ta? Loh, rasa tak pernah bohong. Mie sedap. Apapun makanannya, minumnya teh botol sosro bersama mie burung dara. Kok malah kok. Lah kundat teko ngalor kidul ketan kulon nek. Lah iki lak rokok, Cil. Ya Ro kuwi rasa. Roh aku lak rone iki rasa, Tet. Kok iki lho apa? Lah kok takon meneh kowe iki. Iki rokok blero mlipet. Blero kowe. Sing ngarani gedang goreng iki lho sapa? Rokok ro kuwi rasa. Kok iki lho nyok apa? Kok takon neh lho. Yu limbok lho ngerti. Wis sewu yu limbok. Nika Rokok. lah ro nika Rasa. lah rasa ngerti yu limbok. Roh Tet. Roh aku lak rone iki rasa kok iki lho. Lah kok takon meneh kowe iki. Iki rokok. Iki apa? Rokok. Rasa kok takon ngono. Gua ora karo-karoan rokok. Rokoke sapa kuwi? Rokoke dalange. Lah nyapa mbok dalange ora ngrokok lagi watuk. Kok iya. Kowe iki rumangsaku nak muru-ruwa lho Dat iki Dat. Kaya wong mudeng-mudeng kaya aku ki wong. Ning sampean tenan Mas Rucil. Aku ki nyawang apa yang dikatakan Pak Kuntet. Kaya-kaya duduk kuntet tenan. Lah, kaya eneng sesuatu sing kaya duduk kuntet. Lah nggih kula Kuntet Banyuwangi lho. Oh iya. Apa nek kuntet B? Kowe rumangsamu lak mu ngomong. Nuwun sewu lho, Lho Mas. iki kenyataan, Sil. Lho, nek kenyataan aku tak takok ning awakmu wae. Penak-penakan ngono lho. Antarane aku karo awakmu ki pinter sapa? Alah ya jelas pinter aku lho. Nuwun sewu. Trimone mong kaya ngono tok. Awak- Nek lho kanggo Kuntet lho salat ki nomor 2, Cil. Oh, tak petil tenan lho salat wajib nomor 1 Nomor 2. Bocah iki tekan ndi to kowe iki? Lah. Wajib ya wajib nek kanggo aku nomor 2. Nomor 1 Mas. Nomor 2. Lah kok iso nomor 2 piye? Lah Mas? saiki rukun Islam nek piro? 5. Nomor 1. Syahadat. Nomor 2. Salat. Lah ya wis. Lho lah iya. Lah kok ngengkel kowe lak ngerti nomor 2? Lah sing ngengkel iki awakmu. Lah iya aku. Ngapa awakmu kok mendelik? Salat ki wajib luwih wajib nek kuwi rukun. Salat tok bathukmu sampai ireng, ora rukun karo kanca lan kancamu, tangga tanggamu percuma kowe. Ora ditampa Lah, jelas ibadahmu. Oh. Ya sepurane Dat aku tak takok ning ta Mas. Iso apa? Nang. Awakmu ngaji mbiyen tekan ndi Dat pertama kali? Ya dasare teko Dasar ikra. Ikra. Roh ikra ya apa? Ya ngerti lho. Alif ba ta sak pitunggalan. Aku nuwun sewu lho Dat aja mung dalange lho ya. Piye, piye? Iki diitung wong loro tok. Aku alif ba ta tak artikan dalam hatiku sendiri ben aku luweh seneng, ben aku luweh belajar luweh giat. Kowe ora ngomong dalange lho, lambemu yo anter lho. Lho lah iya, Lah nyapa iya. ngomong barang. Lho, iki tengah kenyataan Dat. Alif batak Sak pitunggalan. aja sembrono kowe. Lho ora sembrono. Dosa kowe, Cil. Timbangane rokokmu dhuwur iki mondet ketoke. Alif batak sak pitunggalane. Takono. Saiki tak takon alif kowe. Alif. Hah. Lah menurut hatiku lah ya. Iya. A itu Allah, lip itu tangga. Tangga. Tangga ki mesti lipi berdiri tangga ke atas dan ke bawah. Lah iya. Lip kuwi tangga, iya. A itu Allah, lip itu tangga. Artine awake dhewe lak madhep marang Gusti Allah kudu lurus ke atas hablul minallah, ke bawah hablul minannas. Pinter wis. Timbangane rokokmu ki lho jero iki tak. Ah, Sangke aku ki meneng mung ngewasi. Ket anu awakmu ki pikirane teko ndi tak wasi tok. Wah. Lah tak cekel ngene kan awakmu kelakepan awakmu. Iya. Ngeten iki lho. Bener. Ya, kuwi alif lho. Nek bak. Bak itu adalah wadah. Bak ki ning dindi wadah, Cil. Aku ya ro. Aja anu kaya wong banci to, Dat. Ya ora ngono jenenge bak ki ning wadah. Bak itu adalah wadah, agama itu juga wadah. Dadi lak awake dhewe nyemplung ning wadah kuwi aja nganti wah teko wadahe dhewe-dhewe. Rokok iki lho nek apa-apane. Iya. Oh, ora tok bobot iki kita. Bobot iki nuwun sewu kula mikir niki lho ndas sampe cemut-cemut. Ya wis ngerti lho. Ngajimu ning ndi ngono kuwi, Cil? Ngalor ngidul ngintan ngulon le. Alif Pondok sitok tok kuwi ya alif akeh. bak tak saiki. Tak
saya kira tak akan sulit kamu memperdalami agama Islam kalau kamu yakin kalau kamu suka dengan agama itu. Oh iya, wah. Pas jeru itu. Tak akan sulit ya, Pak. Tak akan sulit. Ayo. Ya ngene iki tok. Pikir aku ya ngene iki tok aku. Ya roh dhewe kemampu aku. Iya wis ngerti lho. Iya Lirboyo Kediri lho. Iya. Ale bak tak sak. Sak awakmu aja mikir sakmu dhewe, pikiran sak wong liya. Iki apa kuwi? Wong urip ning alam donya ki kudune sedekah. Nek iso kudu sedekah. Iya sedekah awakmu. Sedekah. Awakmu ya sering ya. Lah nyapa to mbok takokne genah ya roh dhewe kelaku aku ning omahno lho. Isuk mara ning omah tak kei TV wong Isuk. Mara ning omah gawe TV. Lah umpama sore. Sore kulkas. Rada bengi neh kipas angin. Wah, Kena dinggo kabeh. Ya ora kena wong kuwi kerduse tok. Ya wis ngono kuwi. Sing penting ikhlas. Ikhlas. Lah lek kasarane kekai apa-apa lah gak ikhlas. Kerdus. Kerdus gak apa tapi lah elak ikhlas. Iya ikhlas. Takono Tet. Ale batak sak jim. Jim, awakmu nglakoni salat 5 waktu ora bakal jimpe malah bakal sehat. oh iya. Jimpe iki pekor kaya bapakmu sing kena stroke lho ngene. Kowe nyapa nyandak bapakmu. Lho lah iya, maksudnya ngono kuwi lho. Ora jimpe le syariate olahraga hakikate tumuju marang Gusti Allah. Arek sing ngerti no lah, Pak. Ya ngono kuwi tok, timbangane rokokmu jeru iki Tet. Iya. Durung. Aku sakit meneng aku. Iya wis ngerti. Ale batak sak jim hak. Hak itu adalah yakin sekali Islam tetap Islam. Kamu harus yakin dengan agamamu. Oh iya, wah dadah. Pinter nih. Iki lho cemut-cemut ning ngene sampean. Iya wis ngerti. Ale batak sak jim hak kok Akeh men sing mbok takokne. kok Pola to aja lakmu ndelucur nuwun sewu lho Bu Limbuk. Pripun? Kaya awakmu ki ngene tak monggo. Wong urip ning alam donya besok bakale ning ndi? mati. Kabeh wong ning donya iki besok bakale Mati. Iya, sifat Aku- urip mesti mati, Mas. Nggih to Bu Limbuk. Nggih. Kula nggih mati sok ben awakmu ya mati. Iya, paling dhisik awakmu paling. Lah. Lah dhisik aku kok surungen. Kok tak biacok kan iku malah. Ya kabeh iki bakal Kabeh mati. besok Jenenge urip ki bakal mati. Iya. Ning tak tekoki mung sitok tak tekoki. Iya. Apa kuwi? Saiki nak wis roh wong urip ki besok bakale mati. Nak wis roh dalane mati apa sing kudu dilakoni menungso? Ya ibadah. Ilmu ibadah, sih, gitu. ibadah. Sedekah. Amal, salat, sedekah iki perlu Aduh, ngomongmu kanggo kakean. Ngomongmu kakean. Lho, ya kudune salat. Lho, nyapa Ibadah. Ah, diterak wong kok. Rukuk. Diterak wong wis salat. Terak wong lho. Lho kuwi piye to bocah iki? Wong besok ki bakal mati lak wis roh dalane mati apa sing kudu dilakoni? Lah. Kuwi balik, Mas. Utawa kembali. Kok iso balik kowe iki? Lah umpamane awakmu teko kono ya, mlaku rene dalane mati akeh wong. Balik golek dalan liyane. Loh, maksud kuwi wong nek roh Balik to. tumekaning pati sangune mati apa? Lah, lak kula niku tangklete sangune pati akeh salat, sedekah sing akeh. Oh, nek ro dalan Mati balik, Mas. Sampean salat ning dalan diterak bis. Sik lang tekon piye, Mas? Wong urip bakal mati lak wis ora dalane mati apa sing kudu dilakoni? Dalane mati, ora dalane pati. Oh, Iki lho, suatu kalimat ini sangat penting, Mas. iya. Lah, Iya. saiki tak takoni. Lho, sebabnya apa kok balik? Sebab duwe sikil. Apa ning donya iki lak duwe sikil mesti iso balik, iso mlaku. Kuwi mesti, Mas. Oh, dadi apa-apa nek duwe sikil iso balik. Balik mlaku ki Alah mesti. belum tentu. Lah kok iso? Kursi sikile papat malah. Ora iso balik, ora iso mlaku. Modar kowe. Arep jelasnya apa kowe? Suatu kalimat itu harus jangan ucil. Iya. Aja mung sembrono. Iki padha pintere berarti wong loro iki. Wah, Sik, anu belum mbok jenengan mandelian belum. iya. Apa-apa nek duwe sikil mesti balik iso mlaku. Saya Kursi tak golekne jawaban sik. kalimat tuh harus bah. Buli mbok, aku gak mbok ewangi ya. Loh, Nyapa kowe? Lah ya kursi kok gak iso mlaku nyapa ya. Lah iya. Loh, tapi lah itu benda mati, Mas. oh iya. Nah, kita boleh mbok. Padha ndak teko aku mikir ngene iki. Lah, ora teko malah tiwas sampean gagel malah. Aja teko sik. Kursi itu benda mati. Iya. Sebabnya apa gak iso balik, gak iso mlaku? Sebab kursi benda mati. Apa ning donya lah benda mati mesti mandek, ora iso mlaku, tur ora iso mlaku ning dindi, ora iso balik. Itu benda mati, Mas. Iya. Benda mati mesti. Ora iso mlaku, Ora- Mas. Lah durung karuan, Cil. Lah sepeda motor benda apa? Benda mati. Lah kok iso mlayu? Kok iso banter? Tet. Kalimat itu harus dijaga, Tet. Nyopo ngene. Ngene, tamangi. Nyapa? Kowe sing ngejari niki aku lho, mosok aku mbok pateni ning kene. Wis jare adu kepinteran. argumentasi, Oh, iya. adu kepinteran. Lah iya. Lah iya. Tapi lah iku enek mesine, Mas.
Sepeda motor itu benda mati. Ning lek nek mesine. Iya. Apa ning donya iki lek nek mesine mesti iso mlaku, iso banter playune. Oh, nek mesine mesti mlaku ya. Iya no. Mesin jahit. Ora iso mlaku mesin jahit. Ngengkel lah iki mesti gunting aku. Lha ya mesin jahit. Lah iya. Menyapa kok mbok omong mesin jahit? Lah ya aku tak takoni kok. Lho, takono. Lah iya, mesin jahit kok ora iso mlaku. Ngelu sirahku mbok takoni terus. Lho tapi lak kuwi, lah iya. Lah iya. Lho tapi lak munyer. Mesin jahit gak iso mlaku tapi iso munyer, Mas. Sebab apa iso munyer? Sebab dipancal. Apa ning donya lak dipancal mesti munyer. Belum tentu. Lah kok iso? Bojoku dhek iki tak pancal iki ora balik nganti saiki. Lah iki polane bojomu mesine bosok. Kowe iki nyapa teko bojo bareng kowe teko mesin teko bojo. Wah, iki. Rumah saku ki ning daerah dusun bersyukur. Syukuran Cil, apa-apa iki kudu disyukuri. Ah, ya ngono. Kudu ngerti syukuran iki tegese apa. Bersyukur ki tegese apa to? Lho piye wis enek ayate wis mang lho diomongane Yulimbo. Oh iya. Artine bersyukur. Bersyukur. Beriki berapapun harta atau rezeki yang diberikan oleh Allah kepada kita, kita harus syukuri. Susah seneng kudu syukur, duwe duit ora duwe duit ya kudu syukur. Ngono. Iya. Kurang lebihnya saya mohon maaf, terima kasih. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum. Nyampung bersyukur kurang lebihnya. Umpama ditembangke Mas. Ya. Dadi secara umum cara awake dhewe gegoyekan-geguyonan rada. Ning untuk dalam hal niki gitu, secara religi umpama tembangan pripun? Diungkapkan seorang seniman lewat tembang-tembangi. Wah, kathah. Ayo umpamane lak jenengan kados lak nyuwun teng kula jenengan nyuwun sing dangdut napa rock napa pop napa jazz. Terserah dangdut kena, pop kena nganggo apa musik Timur Tengah ya kena gitu. Mbok niki sharing mawon. Menawi dangdut pripun? Monggo dangdut apa-apa. Lah, kula tasik dereng gadah. Pop jajal gawe pop mawon. Pop. Nak pop niku ngaten. Pelane niki teng desa, mangke lak pop kekasaran mangke. Oh iya bener. Menawa nuwun jazz. Jazz sing arep tak alus sithik. Lah, nak jazz niku biasane ning kutha. Dadi awake dhewe kudu tempat panggonan kudu dijaga. Ngono, keroncong Cil, keroncong. Keroncong menawi benjing ngoten pripun? Nggih. Iki ngene, Dat. Awake dhewe kudu iso nembang. Awakmu iso nembang ora? Ya iso lho. Tanggap rene larang-larang kudu nembang. Kudu iso nembang. Lho iya no. Lah awakmu gak iso nembang mudun le. Lho nyapa mudun aku Jadi kan mudun aku. Lah aku kok sapa kancane? Satu nada kalau enggak E ya C, kalau enggak C G. Kalau enggak ada H2O Mas. Nggih. Ngopo kuwi? Jane opo nada ora. Wis ben Iki tetet. cara tembangan apa kamu? Dangdut no le. Campur religi. Iya. Campur pop. Ah, Iya. tak campur-campur. Iya. Lah iki lek ra campur malah ra enak. Iya. Umpamane nganggo nada dasare apa Mas? Nada dasar E. Ngono. Lagune apa ta, Dat? Lah, lho ini lagu apa? Kok sik takon dong njaluk ngono terus. Lah wong ki ya perlu dipikir dulu. Kasarane lek wedhe gak dipikir sekali diceplosne kleru. Lah, ya seneni Cil. Lho seneni menungso. Iya. Syarat-syarat ki apa? Nderani apa? Lah apa iki? Penyakit beras. Iki penyakit beras iki. Iki lho sing penyakit beras sing ngene iki gotek iki. Iya. Abang-abang. Sun mung. Oh, iku to lagumu. Iki kok mlebune religi. Oh iya. Sakitnya tuh di sini. Iya. Iku jajal ditembang nih. Orang tahu bro. Sakitnya tuh di sini. Iya lho terus senang lho. Jadi sing apik lagumu. Sing pas ngono. Iya ya, Dat. Sing menyentuh. Jajal umpamane. Sun mung bisa ngucap sepuro. Nong raino bengi rupa bengong hangemuli. Hop. Enak wis. Niki orkes putih ta, Bu Limbo? Loh, orkes gawan kok. Lha gawane Yulimbo iki lho piye to? Dari nari tepung nopo pun Lali kasih apa piye? bukannya. Betul nanti biasa kula kali sera biasane. Oh, Sera. Sera, palapa, barang kuwi biasae. Lagi ngene iki rupa-rupa ngene iki agek roh iki aku. Kowe ning Sera iki bagian apa, Sil? Lho, sekakele lampu ki aku.
Jajal, ya koyo apa, Mas? Nyanyi Ya ya. Sun mung bisa ngucap sepuro sekadae basa kula. Lagu apa iki? Lho jarene religi. Oh Melayu rono iki lho. Jarene religi piye to kowe iki? Kok ndak penak iki to? Wis saire mbok rubah-rubah iki lho. Lah awakmu apa iso? Ngalih. Wah. Rodok kereng iki. Agek kuntet aku bengi iki agek rodok kereng karo aku. Tet, kok aja kereng-kereng karo aku tak potong 50 to iku. Oh, alam mlakumu koyo jolodong ngono Tek. Nggih. Iya. Iya. Sun mung bisa ngucap sepuro sekadae dosaku. Padha ae Kuwi tenanan Til. ben. Mbok ciwing tenanan. Ya ben. Aja ngono to, Ya, Le. Cil. Ngali yo. Ini tenanan kuwi. Ndak karepmu ngerokne kancane jebule kowe kleru. Aku nek ni tenanan lho. Sakitnya tuh di sini tahu. Ngene ini ra iso ta. Lah Tenanan. lah ancane awakmu ki kupingmu remek sisih lho, Tet. Kok remek sisih kuwi lho. Lah nuwun sewu lho, kupingmu sing sisih apa asli kuping? Kowe aja sembrono kuwi Iya to, ngawur Bujang, iya. depan umum. Lho kene iki. Masa to, Pak? Lah nggih niki ketokan. Kupinge niku sisih ketokan. Jarene dokter, lak dicekel muni kuwi sing palsu, nek sing dicekel kuwi meneng kuwi sing asli. Kuping kuwi asline ketokan. Sini-sini. Lho, ayo delok to iki lho. Lak meneng asli. Lho, meneng to. Ngene. Oh, iya. Yo, mau ketokan nyenkel. Oh, ketukan to ya. Ketokan. Niki lho, Bu Limbo. Niki lho. Iya. Niki. Iya. Kuwi tenanan, Cil. Ya ben. Oh iya, nembak. ya, sak ungkapan ya. Sun mung bisa ngucap sepuro mung raino bengi rupa bengong hang muli arep terus terani sun sing mentolo masyareng batin isun keseksa Gerajagan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon nang nekani gawe seneng susahe ati ancur lebur rasane ati sun tahan yo sing buyat aju kelendi petetan yo kembyang petetan sun tanduring pucuk pertamanan masih omong piro regane kembyang sun joko sun runyat temenan Patyang bulan nang peseser Banyuwangi Terus patyang bulan nang pesisir Banyuwangi Kinclong-kinclong sekiarane kaya kaca Kinclong-kinclong sekiarane kaya kaca esuk sore lanang wadon padha teka du angin depaki Aneh-aneh to lagune. salam kerong dari bulan kerong bei semule yalek Drame Mas tapi tak ten to arena para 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 hey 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 para para
sayang aku bukanlah bangkoi pulang dan pasti kapan sabar sayang sabarlah sabar aku pasti pulang karena aku bukan bangkoi Robana atina bidunya hasana wa fil akhiratil hasana wa qina adzabannar. suatu hari nanti pastikan bercahaya akan terbuka kita langkah bersama di situ kita lihat bersinarlah hakikat itu jadi permata cinta jadi mulia Pengenku SMS-an wedi karo bojomu pengen teleponan wedi karo bojomu pengenku ngomong sayang wedi karo bojomu nanging karep ati iki ora kena dilereni aku isih wedi karo bojomu suatu hari nanti wedi karo bojomu itu akan terbuka wedi karo bojomu di situ kita lihat wedi karo bojomu karep ati iki ora kena dilereni aku isih wedi karo bojomu suatu hari nanti wedi karo bojomu kita lihat awadi karo bojomu suatu hari nanti wedi karo bojomu nanging karep ati iki ora kena dilereni aku isih wedi karo bojomu suatu hari nanti wedi karo bojomu pintu akan terbuka wedi karo bojomu suatu timbangane susu tak suwek-suwek kemana Sik to jane piye to kok suatu hari nanti wedi karo bojomu iki. niki kundan ya sing tembangan apa kowe Lah awakmu ngawur aku ya ngawur pisan no. Aku ya ora iso apa-apa. Ora ngawur Kowe nembang mbok karo sing mburi-mburi. nggih diteruske ibu-ibu lan adik-adik Waranggono Mas. Ya Nggih. misal. Oh, rumahku kok koyo ya. Gatene kundat niku. Ya lah iya to. kene iku lho mboten dirungokne blas Niki sinten? Lho, yo Mbak Elis. Sahara Sahara Nantiku. nyapa sareng lu mendem kangen iki barang Piye? Sarah. Sareh-sareh waton pikoleh. Tet, ngene. Brengat-brengot ate mikir apa? Sangka uang ade tanpa guna. Ade Niki mau enten sing ngersake tembang kangen Mas. Ya Nggih. Pak Pani gitu karo Pak Agus ya tembange padha. Brai loro ngersake tembang kangen ya. Tembang kangen. Diaturake. Sarah.
Wis marem ati. Ditepungke riyen, Mbak. Elis niki Mas Percil nika Sugeng dalu Mas Percil. Beh, jan Mas Kundat sugeng dalu. Mbane kaya cah Indian, Dat. Aku nak krasa Mbak Elis iki kaya mbok aku sing ning omah. Cahya. Sing enek tembangane Jala Jaya Jaya. Tumini bojone cahya cahya tumini bojone cahya. Tumini bojone cahya cahya tumini bojone cahya. Kuwi asli kok India lagune ngono Asli ya Mas. India iki ngono kuwi Mbak Yu, tapi lirene iki ngene cahya cahya dadine ngono. Jane kok India gak ngono kuwi. Kasete lho ning omah aku enek. Kok nyatu lambemu sing elek. Loh, ning Mas Percil iki nembang India ya apik tenan. Apik, wis Mas. Tumini lho, Jala Jaya lho, coba pengen ro. Jal, mamane ya. Aja cahya-cahya kuwi. Ayo Mas. Tumbi tumbare. Ya apa Tegesnya sapa? apa, Mas? Tegese adik rodok maju rene. Oh ngono ya. Tumi tumbare. Tumbare. Lause. Kuwi laos tumbalen tumbar goblok. Kowe. Oh ya bumbu masak. Ya. Tujidi katoye zana sanam peyar. Biayaan. Aku karepku ngene lho. Nah. Peyar hutahe dil wana sanam. Jan suaramu penak, Entil. Nyapa ora gelem ngate macan awakmu iki. Mate macan iki. Apya hasi kahazaiham. Tujhe dekha to. Dere baho mimar zaiham. Tuji tiga tuyi. Wah, kuntat kene-kenean kau. Sendinge ambune ra ilang-ilang. Tuji tiga tuyi jana sanam. Biar kau lagi di mana sanam. Ada hasil kata ayam. Diri bahu mar jayam. Tuji tiga tuyi jana sanam. Kemana aku harus mencari di mana kekasih tercinta tak tahu rimbanya lama aku tak berjumpa. Tuji tiga tuyi jana sanam. Biar kau lagi di mana sanam. Apya kasih kakak jaiham. Tiri bahu mimar jaiham. Tuji tiga tuyi jana sanam. Tutupan botole, tutupan oplosan, mangan jawane, ojo mbok terus-terus. Mergane ora ono gunane. Adap sana semua. Tutupan Nyawane ojo mboten dikuke. Mergane ora ono gunane. bersama New Palapa. Ngawur. Apa iki? Wayang ding. Nyuku Sumawardani. Kusuma Wardani. Ayo silakan please di sini. Mosok MC wayang ding. Kleru ada. Sare. Saiki gilirannya Mbak Elis Nggih. nembang tembang kangen. Ibu Dutan. Nggih. Dibawani dhisik sing kepenak. Bawani. Sare-sare. Bawani. Nggih. Duet kalian jenengan Mas. Tembang kangen. Oh, tembang kangen duet. Bawane panjenengan mawon niku. Ora iso to. Tembang mawon, Bu. Bawamu ora iso tembang kangen. Bawane apa tembang kangen? Gunung, ala gunung gelundung meletus. Kuntat iki. Wibawa anu Mas. Oh, Bajing loncat. Bajing loncat kok. Lah nggih, bajinge loncat akeh kangen dadi tembang kangen. Lah iya, gunung, ala gunung gelundung meletus. Wis gununge sapa meledos kaya ngono kuwi. Rina
besok awake dhewe sik ning anu lho Mas. Nggih. Joho Kali Dawir lho. Nggih, mriki cedhak mriki ta? Cedak iki. Ayo. Pun pokoke kula ubek-ubek. Iki ning Tondo terus esuk Niki ning teng Joho. nggih Duko Tondo. Niki desane napa? Pagersari. Kapan niku? Lho tuh. Piye to, Mas? Maksudmu piye? Maksudnya iki lek wis dusune wis terus desane iki kapan lho. Lah iya maksudku Diomong sesuk ki ning Kali Dawir aku seneng. Heeh. Ngapa? Panggi kakang kula mriko. Leh, Lek Kang Kundet Kali Dawirne kakang kula. lek Kang Kundet anu Nggih. ndil wungu ya padha kundete. Jang bayi wong iki jeneng kundet kok sak mono-mono ya mestian. Lah, Loh, mboten. jenengan pun anu lho, kula terkesima kalian lek ngebor niku wau. Ngono to? Nggih, tapi jenengan anu Mas. Hah? Loh, iki sebuah talenta kudu ditunjukkan. Alah, ndang to. Mas, ndang Mas. Lah. Oh, arem. Kok iso sanggen lho sing obah ya. Ya mung kuwi tok, liyane ya gak iso obah. Wong ancene biyen tugelan bocah iki. Tugelan nyek. Ayo. Ora. Ayo, pengendange ora siap ning gen iki piye bocah iki? Ayo Be, ndang anu no. Ya. Nyapa to, Kok merem to yu? Loh, Nira bawa tinggal ngalih penonton ra roh namanya. menikmati lagu, Oh, Mas. menikmati Ora rasa. nembang lek pas Layak. menikmati ya merem ya. Layak bojoku kok mesti merem-merem. Berarti ya Kuwi menikmati. jenenge nembang nganggo rasa. Rasa. Beda nek nganggo kok. Oh, lek kok piye? Kok takon. Oh iya ditakon. Be. Nasa Mbak Elis itu pancen yo dinikmati, Mbak. Segala Nggih, sesuatunya nek Mbak Elis itu dinikmati. Ngoten niku nggih. Tembang ngeten iki. Oh, kekane Cak. jenengan demen. Kula neremene iki diungkek-ungkek ngoten niku. Lah sing tembang iki diluk-lukno lho, Dat. Ya, cengkok. Tresnani mangklek. Kowe ngimpi ora. Aku rumah saku kuwi ya. Kok iso. Lahir
siap pengendang ini. Sampun. Gue ben di syuting Pak Aji le. Ngene yuk. Nggih. Kayak celana kok wagu. Ayo, katurake tembangkangan. Yai. Tembangkangan.
Saku dandan nipis rambutku lengane komit malah kowe bencing ora pamit bertemu lawan korku mikir ning awak nanti usah coba jeruk sing tak pikir jebule kaya ngono Wah, meriah gayeng dalu niki. Malah sing tampil ki Via Anjasmara. Wah, jan. kula niku lak Via niku acungan jempol lagu dangdut. Waduh, dangdut nggih. Panjenengan kesukaane apa rek Via sing nembang umpamane? Mangke mboten anu njen mboten paleh kula janji memang acu-acuwi. Sing nyanyi sapa ngono kuwi? Dek, sing nyanyi yo dek lho, Mas. Kak, bojoku sing banyak nyanyine ngono kuwi. Oh, bojo sing ndi? Bojomu sing ning Banyuwangi to? Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Ning kene Sing kene enek, Kak? Kene apik cahe. Apik. Ora bojo ki mung cukup sitok. Heeh, Sitok siji. ning Tulungagung, Banyuwangi, Malang. Blitar enek kono. Wis Blitar? karesidenan kene lah. Oh. Diteruske. Nggih. Iki enten permintaan saka Mas Eko Wahyudi, Mbak. Rehan. Rehan. Oh, Rehan. Iya. Rehana, Cil. Iya. Anare. Enggak ya, Cak ya? Iya tak segaki. Lho, ana segakne to, Mas? Lho, wonten. Wonten. Wah, Rehan ae. Lah, jenengan mangke segak kali kula. Riwo, Rehan. Mangke. Dijajal sik ndak jajal titik ya? Ya. Rehana lari ko apik temenan kulit yo kuning langsat alis sepisan 3, 2, 1. Iki nyapa lho? Aduh Rehana. Ayo, Bro. Monggo. goyang Rehana lari ko apik temenan kulit yo kuning langsung halisina ya sepisan Rehana lari ko apik temenan kadung amaku jalanan yang Aduh Rehana Isen yo sing Delangeriku ngeri sing ono tunggale Aduh Rehana Isen yo sing Delangeriku ngeri sing ono tunggale Acung kecaro sing sapa semau Secap yo. Mboten pinarak, Kang Mas. Ayo pinarak Kang Mas. Pinarak ning di. Kaya Rege yo. Rege lele. Teng griya kula, Mas. Iya, iki topine tukang gender ta. Gaul tukang gender. Aduh Cari saiku ya dalam omongnya halus temenan Mendane yo
Ayo, Bro. Kok malah bro? Aduh, garis sing kuat omongin halus temenan mentah riyo bisa keturunan duwe rapi kaya Rihanna jalo barang ya legane ngati jalo yen yo sedu jalo barang ya legane ngati jalo yen son turuti Waduh, janek Via Mas aku lek nembang Rehana Mas. Wah, dan urip tenan iki Mas ya. Urip, ora urip piye wong gedrup-gedrup ngene. Tak teruske karo Nggih. Nduk Nana. Ya, iki priyayine halus lho Mas ya. Halus, halus Cil. Oh, halus. Itu. Terus ke, sepira Mas nadane? Topel wong lakan golek momong. Niki blonjo mbak yumpane Mas sampeyan ampun jiwa kolonan kenyaran ditinggal awan-awan blonjone pasang hari. Rawan blonjo kanggo kurang paten penting. ning sembarang mas tuku gelang kok anting-anting jok soal kenyaran dijamin kembali Niki asmane Genduk Nana. Nana. Nggih. Nggih. Oh, Nana saking pundi Mbak Nana? Kula saking Poluan, Poluan. Poluan. Poluan Serengat. Selingan. Ya wis ana. Iki sing regep. Nyapa? Berarti tekoki Poluan Rengat ya wis karepmu. Poluan iki gene ngonokan iki lho Mas. Lho. Tanggane ngono. Ngoten niku. Wah iya. Tesek ta mriko. Lho ya takoki iki wong dek ya duwe Lah niku to dalange langganane. Oh, maksudnya sering dolan rono, sering liwat kono. ya. Oh, Mboten nggih. saniki pun berubah. Masa to? Berubah. Bangunannya wis gak koyo ngono kae. Mboten. Saniki pun ditutup, Mas. Gantos masjid sakniki bangunane masjid. alhamdulillah. Alhamdulillah. Sadar. Yo nang ngono mboten usah mriko mawon jenengan kalih kula teng Semampir. Kok malah tonggo. Nggih. Liwat tok lah pene nganjuk lek liwat rono. Oh iya. Terus ning Gudi. Niki enten permintaan Mas. Nggih. Saka panitia niki mau mawantu-wantu tali ning asmara. Oh. Telene ngasmara niku ndamel ngeten napa mboten? Yo Napa? kenek digawe ngono kenek. Kok rege ngono. Aku wis nyilih wae tukang rebab ya. Apike ra rapi. Jajal sepiro nadane Mas dijajal. Iki rada halus sithik lah iki. Nggih. Ora Alingan manis sesame. kok bar iki kalingan asu. Tuh kuwi to. Tuh. apa salahku nganti kowe ninggalke aku tanpa sebab alasan tadi karepku Iya iya. Kowe. tekane ati Aku ora tega. Asmara. Wis mau taleni rung, Mas. Wis tak taleni kok anyane ya bundel taleni neh. Oh, Sahara kuwi ta. Enak sih. Yo, Moga, Mas. 1 2 3. Moga Mas. Taline Asmara bersama Mbak Nana. Kusuma Wardani. Ayo. Mancing jo. tarik di Budal ora jalile. Caca.
Sik Mas Pertir, aku pengen anu Mas, apa jenengan nembang duet karo Nduk Nana, gitu. Mau stok wiwiti, stok wiwiti. Ya aja tetet ade jambune kene alase pas wi. Oh iya. Piye? Jambune stok bungkik. Terus sing mangan sapa? Semangan nggih kula, mosok jenengan. Lah kuwi jambune kuwi alase? Lho, lah nggih jambune mangan alas ngoten lho. Oh iya angel. Monggo jambu alas, Cok. Iya, jambu alas. Ya, biar terang ya. Oh. Kelingan manis sesemi Ngoten niku disesuaikan dengan jogetane ya. Nggih. Ini orkes apa kembang api. Terus ki mengke teng gara-gara Mas Kecil. Nggih, beli mbok monggo. Ladi karo Gustimu ya Nduk, mbok menawa sing durung cemawis dicawiske
sing urung siaga disameptake aja nganti nirwake pakaryan ya no. Kukus sing tupa kumalon